Abangi lampu ono prapatan, ora ono bedane yen awakno mandhewe. Ora ono lawe apa sing mesti tak lakoni, yen bingung ora usah balik, terusno sing kowe lakoni. Nyampe ketemune jalane sing mung kowe dhewe weruh, apa sing kudu mbok tindakake, iki apik iku elek, sampe ono bedane. Abangi lampu ono prapatan, ora ono bedane yen awakmu mangan dhewe. Abangi lampu ono prapatan, ora ono bedane yen awakmu mangan dhewe. Ora ono lawe apa sing mesti tak lakoni, yen bingung ora usah balik, terusno ae sing kowe lakoni. Nyampe ketemune dalane sing mung kowe dhewe weruh, apa sing kudu mbok tindakake,